Anglipur para warga lumantar budaya bangsa. Yo yo yo. Sarane bangsa amratan dan siaga. Anglipur para warga lumantar budaya bangsa. Ya. Amita Dayu. Hae. Slolo. Oh iya. Slele. Hae. Slele. Oh iya. Slele. Hae. Slele. Oh iya. Ya slele. Hae. Ya slele. Oh iya. Ya slele. Hae. Ya slele. Oh iya. Ya slele. Hae. Ya slele. Oh iya. Ya slele. Yo. Hoi. Oh iya. Oh iya ya ya hoi. Ho. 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 Oh iya. Oh ya ho. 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 Oh
Kok penak goyang ekelane ada Mas JB sikat ayo mung seleke sing biyen ora oleh anak wedok kita Amelia Sari Nante Putri Sari Putri Suri Pujaan Dewi Hari Sang Dewi Manari diiringi lagu Sari Nante. Ayo goyang ayo ber sokok penak Akrab Yuda Tama semakin di depan Latasa Audio Sound System. Asik Febri WS Sarina Putri Sarina Putri Suri kau pujaan Dewi hari Sang Dewi menari diiringi lagu motor ekelane goyangane ayo Edita ayo Bu Guru Sari Putri Suri kau pujaan Dewi hari Sang Dewi menari diiringi Edita Putri Sari tungli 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 iya tungli tungli mundur
bergoyang buntut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut. Sopo mandeng mesti kapincut. Ayo mundur, ayo. Tingli. Akan tutur mandi gila. Bergoyang buntut. Andeng-andeng di atas mulut, andeng-andeng di atas mulut. Sopo mandeng mesti kapincut. Nyoh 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 os os Amita Dahayu Akrab Yudatama
Latansa Audio VCDL Indonesia. Sampai lur. Iya, iya. Iya, iya. Ya. Jos. Ya. Yo. Iya, iya. Ayo. La. Yuk, ya. Yuk. Hara. Ya, ya. Yuk. Ya. Ya. Yuk. Ya, Ayo. Terus. Ya. Yo, Lo. Hamida dayu. Minggu
Tasnya biji kalian kula sak konco jalan akrab Yuda Tama Majibe Mbak Tari. Menika sesarengan Amita Dayu. Imiti dihiyi. Imiti dihiyi. Wong imut-imut tingklik-tingklik ngono kok. Iya. Gerakane anyar ya. Diparingi apa nih Mas Pep? Sinarengan. Oke. Iya. Cuma dapat tahu sayang. Lagu ini Hangegem Arto. Hangegem. Ngobrol ono ente ini tengah bumi tetes embun siang cantik. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenang. Mlaku teko bebarengan. Wes ngancani aku selama iki wes iso saling muat-muati ku tolong dia sing rasane hubungan iki terlanjur tetap mlaku halah saya diwa sorangan ini bagai terang nanging siang nari genggam asto supaya nepa kober mana kum saliro yen rupe to ada mugi selawase ngancani dampingimu beda rokok gandeng tresno. ayo sampeyan koyo lagi kasmaran tenang mlaku teko tuwa bebarengan.
wis ngancani aku selama iki. Aduh, wis iso saling nguat-nguatke. Kulo wong liya sing rasen hubungan iki berlanjut. Bang patak lagune. Oh, oh, coba lalalala. Angine saya kira sorangan teni padang terang nanging silau nari ning tengah beda rokok gandeng tresno. Oke, Sinarengan sudah dikasih barang akrab Ya Yuda sudah Tama. dihadirkan. Oke, mungkin ada Apalagi? permintaan dari teman-teman boleh. Yang mau nyawer boleh juga. Ayang-ayang sudah tadi mas. Apa mas? Ya, apa ini? Gimana Mas Febri? Iya. Ayo Mas Ibe. Gala-gala. Spesial untuk yang baru patah hati. Dodol rapatah hati ya. Lagi kasmaran. Kasmaran. Sinarengan wis dol mondol. Tingli imi tidihi. Pas bareng kok pupus ki lho. Dipupus mas. Keneng opo sifatmu saiki wis beda. Kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis eno kaya lumut ing pinggir segara. Yo Sesuk pancen marakake arep kepiye maneh aku ngerantuke ojo selataku marang kahananku kangmas fokusen rasa tresnoku. yo Opo iki saktenane hatiku sing jawabku seliramu beda hati beda lambe yo Mati rasaku kang mesru ngono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Bari rasan range lintange angkoso kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis tenku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Ayo pasrahke kita wae. Iki lho hey So tuplak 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 plak plak plak. Tuku bakso tuplak kabeh sok tuku soto tuplak. Ayo Mas Dewi. ning jero dada
batinmu marang kahananku Kamas pupusan rasa tresnoku Ayo mas ayo Nopo iki sak tenane akhirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe wis kadar mati rasaku kang serungokno tangisku becike koyo sapa uripku mari pasat rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku iya apa mas ayah orang keluar gembrek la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  semoga Iya. semoga yuk Rayai. Lure ulane sawa lure ulane sawa najan cilik buntut tawa lire sekira-kira yen tong lire sing kira-kira sing dilire ora rumangsa Dari mana datangnya lintang? Mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Ayo kotor. Semoga ayo iya battery full kang Cibi Loh, hai yuk
yo. Sofela Fajarina. Ayo. Ya, huk. Oh ya. Huk ya. Oh. Ayo. Oh. Ya. Ayo, wah, ayo, hey, oh, wah, ya, Ayo Dek Safela. Iya, Sofela Fajarina. ayo, Sila. Ya. Sinta. Yang mana yuk. Sing
dangdutan lagon Mas. Ah. Ada kalaweton. Oh, Ayo. kalah. Iya. Iya. Oke Bos. Bareng Dita Amelia, penyanyi kita dari Yogyakarta. Akrab Yuda Tama. Ada Butari Beros, ada Mas Jele. Family BS. Ayo Mbak Tari Berosa. Ya, ini baru spot ya Mas. Ya. Baru ini baru spot. spot TV emang jam. Oh iya. Oke, dikasih kalaweton bareng SMB Production. Latans. Sawere cepake ya, Lek. Heeh. Iya. Sawere sing oke. Iya, Lek. Siap, Bos. Siap, Ya. Bos. Ya, Mas. Ayo dah. Doni. Gur kalah weton tok rapopo. Ora, dia sudah menemukan tambatan hatinya, Mas. Oh iya, alhamdulillah. Melu seneng dol. Iya. Disebutke jenenge apa ora? Ora usah sebutke. Iya Dita. Wis kadung sayang. Ngopo? Wis kadung berjuang. Piye? Ati wis nyaman, ora sida bebojoan. Oke, Lek. Oke. Nasib. Satuanku tahu, satuanmu molu, jare wong Sing sabar, Pak Eko. hitung ra ketemu. Apa sanggane wong tuwa ora marangi, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Ayo dek, ayo. Sopo awak dhewe mbiyen kabeh. Apa ya? Yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu watone ora katon. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Gusti paringi kuat hati. SMB Production yo. Ayo Mbak. Goyang Zero lupa. Akrab Yuda Tama. Awu aa. Oh dek. Awu aa. Oh dek. Awu aa. Oh dek. Kia. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu hitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marangke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ayo Mas, ayo. Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuaku wetane ora kedok. Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh
kuwi ora Sinta calon jare wong tuamu wetone ora kandung loro kaya dipateni nanging ora mati Duh Gusti paringi kuat Duh Gusti paringi kuat yo ya kalau tersambut terima kasih semoga tarik semua mas ayo Dal tarik Dal ayo Dal oh iya di sini nggih Pak tarik dulu tarik se nggih sekedap J ndak tak disuwek sik dit kalah weton sampun kalah wetone kalah wetone lagi Anjir. oh yes oke bos pripun Mas satu kali lagi oh iya oke siap J iki kalah weton lagi oh J kalah weton lagi oke J ketokke mas lihat ditabung ayo mas tabuh bendine mas siap bos ya oke ya iya ayo maju Dek Dita Melia nyawer le Cuk. sebenarnya urung tutup urung Moreve rong album ya mas iya lek nyawer lek ayo le Dita Melia wis kadung sayang piye wis kadung berjuang tenane ati wis nyaman ora sida bebojoan Febri WS satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu apun sagani wong tua ora marangke kok kaya ngene nasib sing tak rasake ayo Dek ayo ngopo awak dhewe biyen kabeh Iya. ati iku diremuk lek nyawer lek kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gantung loro kaya dipateni nanging ora mati sawerele ayo Duh Gusti paringi kuat ati yo Kita. se ahe pokoknya soha soha ayo Dek soto Soto. tuku bakso Tuplak. plak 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 satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu Oke, Bos. Terima kasih, Bos. Apa sanggane wong ora marangke kok kaya ngene nasib sing tak rasake akrab yudan nama singkat ngopo awak dhewe mbiyen kepatung
Oke Mas. Akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk sor Ayo, ayo. jare wong tuamu watane ora gathuk Ngopo awak dhewe biyen kabeh ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu watane ora gathuk apa awak dhewe biyen kabeh yen Akhire ati iki sing diremo Oke Mas. remuk Sera Jaya kuwi ora sing tak jaluk Sera Jaya jare wong tuamu watane ora gathuk ngopo awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremo Ayo Lek, Lek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu watane ora gathuk Lara kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti hari kuat hati duh Gusti hari kuat hati habiskan ayo Yo. Akrab Yuda Taman. Yo. Kontur. Habiskan, yo. Kontur. Yo dibalik. Semonggo. Nonong sing ayu dhewe nononge nambahi ayu dhewe nononge nambahi manis nonong sing nonong ngendi omahe jaga orene nonongi mesam-mesem aduh sayang nonongi yen guyu ngarep aduh ayo yo yo ya ayo bablas yuk semoga Mas bablas oh ya bablas yo
Bridel Cucak Rawa. Oh, Nah, sip. andalan. Cucak dawa. Prida Oh, lintang pecinta rembulan. cucak rawa. Lintang rembulan apa cucak rawa? Cucak rawa wae. Cucak rawa wae sing Iya. cepet. Heeh. Sing Senane sing rada dawa, semangat. Prida. Iya. Iya. Ayo Gage. Apa? Apa Pak Eco? Cucak rawa. Sip. Brida. Ayo yo. Iya, iya. Coba melempar manggis. Lempar manggis. Lempar mangga Ku dapat. Coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Zaman dan rapi berawan. Yo, Aduh. kondur, Oh enaknya mas. Yo. kondur. Yo, oh yo. Iya, Sembuh. dodol.